Nanging yo ana apike dono salah asine pramau bapak raja taman kuwi wanita. Lah kok anak-anak swatama kae karo jaran. Lan apa bilang jaran, Mbak? Wah. Iki malah cethu ora. Pancen ora urus lho nek aku ngonek-oneke wae ora. Lho ngono nek matur pakakan. Lho. Lho paten dapo. Wis masan datang usul ayo tuturi. Tinggae Kakang Bandur ngono dari. Mangga pancen iki nuwun.
sang dwijo lir kumaraning matu pronto